biasanya juga Bu RW. Ayo. Yo. Jelas nada. Yuk. Pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene joget apa baik setya satu tak enteni nganti saelingmu Bapak mangga sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo bisa kumpul kaya doe ngene jaranan jarane jaranan jarane
Alhamdulillah. Sampun, Sampun nggih Pak nggih. Bapak. Niki sampun dipinani Nggih. kompeten spesial buat Bapak Ah. ninggal katres. Desi, Desi. Siap. Nanti setelah ini ya Mbak Desi ya. Iki bahasa Pak Kas, monggo Pak Kas. Monggo berkait joget ayo. Tambahi Pak, tambahi Pak. Lewat aku kelingan gobok kae biyen tak Ya yo, geleren. ya yo. Neng cakak kebak tulisan warna abang tanpa isih prawan masuk monggo Senenge kubuk asmara biyen kae tak go andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bok-bok kentangan asmara. awas kebak kae nyimpan wati wati wingi tapi tekan wingi kebak kae kebak trito Wayang wengi. wayang wengi nganti tekan rino hae sor Sektari iki Piye? jane sing jaluk ki sebelah kono Mama Kirani sebelah sono. Alhamdulillah Loro asmara. Oh niki saking Bapak. Bapak sinten iki? Bapak Jojo. Nak undang aku ki Jojo iki. Makin niki saged lho Pak bablaske loro asmara. Di blabas kemawon Dipilih makin nggih. badhe Pak maringi Pak dosa. Jojo. Pak Jojo. Ayo, Pak Jojo, nak undang aku Jojo. Lewat. Oh, siap Oh, ayo. ayo, ayo, Iki yo ayo, Mama. ayo, ayo. Mama Ki apa? Ibu sapa mau jenenge yo? Karin. Mama Karin. Karin. Mama Karin. Catetan sajroning ati. Datang luntur. Ayo, matur nuwun. Saya menati. Ibu Yati. Oh, Bu Sri, ini Bu Yati. Oh, Bu Yati. Oh, ya ngelmen lho. Garwa ora minggir tabrak. Ora. Mergo leren neng gubuk Bu Yati. Ya. Spesial nggih buat Ibu sehat-sehat selalu nggih Bu nggih. Matur Terus bangun. nuwun. Nanti Ibu ditunggu Sri. request lagu berikutnya nopo? Monggo. Lemo. Mana yo le? Pak Jojo. Yang liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Iya iya iya. Iya iya iya. Jaga kabak tulisan warna abang monggo kasih sayang. Jenenge kubuk asmara. Biyen ate tanggo anduk tresno. Tanpa bantal tanpa
alhamdulillah ya jenengan. Alhamdulillah. Pokoknya ditelateni. Kok suwe-suwe ya kebak loh Mas. Kan sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukti. Ya, amin. Niki mangke sak dibaripun Gubuk Asmara niki mangke langsung bablaske apa mau? Lewong. Lewong kalian Niki Pak mangke Jojo. Loro Asmara. Loro Asmara. Nggih, kita Pokoke kasih. manut karo kibote ya. Ya entekne. Nanti berdua. Busri. Busri. Kan lho seneng Busri. Sembakulan bakso. Oh, bakul bakso. Ndang kowe ganti rono. Sapa gek ngerti Busri apa Pak Sri? Ambek Niki mangke anu. Karo Bu Yanti. Mas Jojo nanti monggo dipersiapkan nanti niki bablaske napa? Loro Asmara. Sri yang punya bakso. Tak parani. Sabtu Pandita. Kirain pecel. Busri, aku belum Monggo ditemani sama Mbak Erni. Aduh wong manis lalikane kepisan ketemu
Hae Pakde. Kosek to hak ini. Oke Rien. Sakniki napa mengke? Saiki Aku nganti ora kok berjanji-janjimu. Mas Kodot. Aku bisa nambani karo asmara. Yo jelas ada. Matur sembah nuwun. Aduh wong manis nawingane sepisan ketemu eneng kono kae kawan-kawan angel dilalekke pengawan Solo. Aduh wong putus Leren hak ini. Leren, Jeng. Ngunjurin mboten? Boten, monggo lanjut. Aku nganti ora kuali berjanji-janjimu. Aku bisa nambani karo asmara. Matur sembah Sampun nuwun. setunggal mawon. Nggih, setunggal mawon. Saestu mboten pengen nambah. Jelas nada. Senang kula kowe aja lali marang aku iki yo Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani tetap tresno lan tetap setia yo Mas dereng nate
saiki barang ngopi kowe kok jur malah lali marang aku masih nasu harus ngajak patu songono apa kowe pancen ra kelingan zamane kek biyen yo Nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni selesai senang kula kowe ojo lali marang aku iki yo Nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani saiki barang mopi kowe kok jur malah lali marang aku sitek mesti nasu harus ngajak patu songono Bapak Suwardi matur sembah nuwun mangke dipinani pambutan spesial buat Bapak nggih ngersake Sri Uning ugi mangke badhe maringi dana swanten nanti setelah ini dipersiapkan Mbah Mulyono mungkin nanti langsung bisa bergabung bersama Jelas Nada. Apa kowe pancen ra kelingan zamane dek biyen yo Nimas kowe janji bunga susah padha dilakoni Sedang gula ke sampur katur spesial Bapak Ibu tamu undangan tentunya bersama Jelas Nada Campur Sari dan tentunya selagamu saya nambahi lamun kasaranyo lancekone ora mau kalah ikut tapi ngope mesano sapine aku wis trimo karena tak loro
Matur sembah suwun. Matur sembah suwun ugi. Matur nuwun Pakde. Kira matos Bandung nggih, sampun berkahi alhamdulillah sehat-sehat selalu, pokoknya donga-donga nggih. Nggih, insyaallah. Mangga. Mas Mos ayo. Saben nyawange fotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen ate antum tresno bebarengan ning kedung ombo saiki atep papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga liyane dina bisa ketemu pancen tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni panyuwun kumring sliramu rungokno tangis jroning atiku lewat angin wancitalu aku titip salam jroning atiku. Aduh jelas nada. Sini joget, sini joget. Nyawer, nyawer, nyawer. Saben nyawangi fotomu rasa kangen kumarang sliramu biyen ate antum tresno bebarengan ning kedung ombo saiki adep papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga dina bisa ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Hae. Bayar ndelaku, bayar. Cepetan, moh. Itu penghae kok engko nang ngono lali wae. Oh iya. Heeh, kok
Nah iki genah ngapus sih. Pokoknya wis tak tagih tenan meko. Panyuwunku mring sliramu rongok tanyesra ning atiku lewat angin wanci talu aku titip salam tangan jroning atiku Salam kangen diaturke nggih, Mas Bagus. spesial buat